Pak Cange menika salah satu bapak guru yang selalu disegani oleh adik-adik siswa dan siswi SMP 5 Ponorogo. Nah, ini adalah beliau Bapak Jainul Sarjana Pendidikan. Wilujeng dalu Romo Jainul. Nggih. Aku lagi njeluk piye aku ya bingung. Mas Gareng nggih. Dalu menika kula sehat walafiat alhamdulillah yang dalu menika nggih. Kok iki malah nyapa aku dadak dicelon dhuwur panggung iki aku ya bingung. Kok jenengan ki artis SMP 5 lho. Masa? Wah, jenengan artis SMP 5. Jare sapa? Alah jenengan wau ki wong ibu-ibu mawon jenengan foto ngantek ping 1000 jaran. Wah, tebo aku dipoto cepret terus dihapus. Ya iso to reng-reng. Nggih, Mas Jainul niki wau wonten pamundutan lagon ngendika panjenengan wau request teng Mbak Mutiara. Mbak Mutiara wau saderenge munggah panggung riki tak cegat. Kok cegat? Namine sinten? Mutiara. Berarti aku njaluk pamundutan. Tresno Waranggono. Tresno Waranggono. Iya. Digarap Campursari. Monggo Mas. Nuwun sewu, Pak Topik. Nggih. Nah, niki Mbak Mutiara niku niki wae ngendikan, kula riyen guru muridé Pak Topik ngaten. Panjenengan tesih tepang napa mboten Pak Topik? Mutiara, awakmu muridé Pak Topik to? Oh nggih, niki wae. Kulino dijewer apa urung? Nggih alhamdulillah dereng nek kula niku suwayang lho. Tenan apa Mbok kula niku mboten pinter ngoten nggih. Suwayang Pak Topik. Pak Topik iki. Wong aku wae ora udu gurune ya sayang. Pak Jainul. Aku sayang. Iso. Monggo. Langsung nggih. Nggih. Tresno Waranggono. Monggo Mas. Alon-alon ya. Jiro luping, das pitik, cakar maling. Ya. Dodo mentok. Ya. Sikil tok. Dodo mentok. Asik. Bersama Sepinlah musik Pak Gareng. Mas Jainul. Nggih, dados. Ayo dong. Nelongso rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu. Pak Jainul di tengah, Pak Jainul di tengah. Sing tak tak eling kurus liramu. Aku Mas Gareng, ora bakal lilo. Wuyungku nglayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang. Tumete seloku nangis ana pipi piye iki? Tundueni wis lilakno aku kemas wis cukup lalekno ora bakal lali aku tresno iki bakal dadi crita tresno Waranggono. Asik, asik. Inovasi budaya, kreativitas bangsa. Terus. Rasa rasane tangis jroning ati
atiku yen kelingan esem guyuyumu lara gending tresno ning atiku tansah eling aku mung sliramu dengan masa tenane aku ngerti atimu Masalah wis pastine aku tutu jodohmu sane jane rasa kari rasa kudu lilong dan pun rima ngakno aku nyanding pria yo Asoy. Ngelayung ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumete selohku brebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni Lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono bakal dadi crita tresno waranggono nggih nun sewu Mas Gareng janjane ngono aku ki apal lagu iki Nggih, terus mergo nyedek wong loro iki Terus? dadi ora dek aku lali kabeh ngono dereng kulino ngaten niku Pak paling Guru. namung sepindah niku lek upamane ping pindho mesti tambah lali Iya. heeh Estu napa pripun? santai atur ya saestu jenengan kan Pak Joko Kula saestu pinten nek niku nyanyine niku mboten redeg kok Pak Guru. pripun Sing marahin pripun redeg niku nyawere niku lho. aduh ki abot kuwi Lah, nggih, Pak Jainul. aduh Nggih, aduh niki nggih, tetep bersyukur Nggih, nggih, muga-muga nggih, aku nggih. mudhun ndang ber. Menapa malih? Nggih. Wonten- sampun Sampun apa? Nggih. Setunggal. sampun Matur cekap kenging, setunggal Pak. mawon ku tambah lali tambah wengi malah tambah bingung nggih ngaten nggih matur sembah nuwun Nggih, sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mas Jainul pun kados kondangan wong tingkepan iki lho Pak Guru. Nggih. Nggih. iya, nglunus. Mantun langsung glunus. Wonten napa-napa Pak Jainul nggih. Niki wonten Mbak Dwi karo Mbak Tias. Ya, niki langsung dua-duanya Mbak Dwi sama Mbak Tias. Ayo sepote monggo Mas Santo. Monggo. Sapa kuwi? Bareng sukata atur ngalipur marang para mugi berkah Allahumma Iki ya kelas 7 iki. Niki kelas pit. Heeh, sik anak-anak iki. Niki kelas 9. Sik anak-anake ora kok anak ki wis anak-anak. Anak-anak. Nggih. Wilujeng dalu Mbak Dwi. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mbak Tias. Wilujeng dalu Mas. Nggih nika sowan tenggene lapangan
SMP Boten lapangan iki. Ponorogo. Nggih. Ngaturaken Halaman SMP Negeri 5. Nah, Iki lek enek kono adoh halaman nek kene iki lapangan. Itu ya. Yo wis yo. Ya, ucapan selamat dulu Nggih, buat ngaturaken SMP 5. Selamat ulang tahun ke pinten Mas Gareng? 69. Ke 69 nggih. Semoga SMP 5 tetap jadi terfavorit nggih. Jangan ragu menyekolahkan anaknya ke sini. Betul, betul, Mbak. Nggih. Hebat lho wi. SMP Negeri 5 iki sekolahan yang terbesar. Nggih. Apa to sebabnya terbesar? Pripun? Ada 27 ruangan. Nggih. Nah, liyane kan ora eneng 27. Nah nggih. 27 ruangan. 27 ruangan. Terus banjur Mbak Tias ucapan selamat dulu. Ayo wer. Underwear to baik. Ucapan selamat dulu buat Oke, SMP selamat 5. buat SMP 5 Ponorogo. Semoga siswa-siswanya selalu tambah berprestasi. Min. Unggul segala bidang. Unggul. Nggih. Menika nggih wara-wara kagem pinjenengan Bapak Mul. So para Bapak Ibu guru SMP Negeri 5 menawi kirang tenaga bantu masalah anu menapa nggih sastra Jawa menika anak-anak kula putu-putu kula menika lulusan sarjana sastra Jawi niki kados Mbak Tias. Nggih, Ibu, pokoke enten isi niku pun 18 meter. Bisa 12 ngedok. meter napa semester? pun los semester ki tegese wis lulus ngono lho. Pun lulus. Los semester ki tegese wis lulus ngono lho. Durungune wis pirang meter. Ngaturke apa, Bu? Nika sing tenggene mriku kersane istirahat rumiyin menika juga Nggih, Mbak Bilih Bapak gamelan. kepala sekolah napa Nggih. Pak Pak Terus Mul. napa sinten ingkang Pak kersa Mul, Mbak Menawi. minggah monggo Minggah Pak. dateng pepanggungan. Monggo Bapak Ibu. Menapa panjenenganipun Bapak Nur? Bapak Nur Hadi. Pak Nur Hadi Nggih. monggo. Menawi kepareng Pak Pak Nur Hadi, Ros. Pak Ros. Pak Ros. Ah iki Pak Ros. Nggih Pak Arus. Monggo, Pak Arus. Monggo. Napa sareng-sareng nggih pareng Pak Nggih monggo Pak. sareng-sareng monggo. Hae ah. Hei, ah. Lamun sira ngarepe tresno. Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu kok. Ha nggih. Nggih. Nika mboten ateges kirang subasita menika usaha-usaha kaya jumenengake pepundhen mboten menapa-menapa nggih. Nggih. Yap. Nggih. Nika Pak Mulyono. Pak kepala Mulyono. sekolah. Pak Rus mboten tindak to? Wonten. Wonten. Oh, ecek ora kesemunggan. Pak Aris didikane bayar to ecek Siap. lho. Pun gak mriki mawon Pak Aris. Monggo Pak Dos. Monggo Pak Rus. Eh. Pak Rus monggo. Jangan jujur mawon. Tepuk tangan kagem Pak Rus. Monggo. Yo, nggih, monggo-monggo Pak Rus nggih. Dipun sepati Mas. Duk, duk. Duk, duk, duk. Menuju dalu Pak Rus. Siap. Luar biasa jan brengos. Sugeng dalu Pak Rus Kamto. Sugeng dalu. Ha nggih, dangu mboten pinanggih nggih. Nggih, tuwang mboten wae. Nggih. Nggih. Mbah Cangik niki Dalu. yang pertama yang pisan kula ngaturaken wilujeng ambal warsa untuk Spenlah SMP Negeri 5 yang
ke-69. Dan selamat pada Bapak Ibu yang purna tugas di tahun 2025 dan 7 orang guru termasuk Pak Mul. Mugi-mugi ingkang purna tugas saged inggih wonten dalem menapa menika ngomong putu. Amin. Pinaringan seger waras. Amin. Pinaringan panjang yuswa tetep sukses sedaya Amin. keluarga. Niki gandeng pun dalu. Nggih. Kula nyuwun medley. Medley sepisan mangke napa menika perahu layar ben rada manghet ngono Mas. Oke, Pak Ros. Bar perahu layar engko diterusne aja dipleroki. Oke. Terus diterusne sisan sak rep-rep mawon. Ah nggih. Suara sulik dadi rada gen. Nggih. Suarane rada gacak ngono Mas. Siap Pak Ros, monggo. Perahu layar. Monggo Mas Anto. Monggo, Mas. Monggo. Dodak. Ben rada mboten ngantuk wonten Ah, nggih. kula. Nggih, kersanipun gubyak. Nggih, monggo. Yo. Sik. Lole lale lale lalo. Cok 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 cok. Out. Kanca ing kisih gembira kalera-lera prayune sekono Anglia numpak perahu layar ing dina minggune pariwisata Walon prahune wis tengah ya biuya bau ora jemu-jemu sarung mesen guyu ngilangake rasa longgar lesu akhir gawe jebul wis sore wite kalopo katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk esuk sumandang nyambut gawe aja diperoi boyoi aja diperoi carimu nyaluk digesami tingkah lakumu kudu ngerti kalau aja ditandang abrin baden ketimuran kok yo sing eling bapak iku budaya Hebat gunging panuling kang tanpa pami.
Oh, podang kuning. Oke. Pak resampun menika Bapak Bapak Mulyono. Kula disampun aku. Oh, ngersane podang kuning ya. Podang Podang Lah kuning. nggih, siap. Nah, langsung mawon nggih. Mas. Langsung mawon. Podang kuning, monggo Mas. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang golek sing sayang. Pinter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman Yen nganti yang kliang rasawan mintok neng apa kekanyangan tarine saka kadon sawi gocek dheweke gawe pincuk elakane tasawun mbok aja ngecek podang kuning agawe sikirku Merek pasawan katon Ati bunga yen kakon nyanding slirane Ora bakal atiku kekiwat si podang adutut ati kepranan ora medho atiku sansaya gatra pasranani sunatiku esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng pinter anggonku goleki ora krasa esuk ati wengi eman dengan likan kesawang kekancangan tarine saka kadoan sawi ngoceh dheweke gawe elakane pasawun kok aja ngecek podang sing agawe pikir kukume seret tak sawang katon manise ababungan yen lakon ora bakal atiku iya si podang andutut ati kepranan ora mendung atiku sansaya dasranani suntikan kulung matur suwun Nggih, kenging panjenengan tampa pami nggih.
sembah nuwun Pak Mun. Alhamdulillah, Pak nggih, Ros, nggih, Mbak nggih. Nuwun terima kasih. Alhamdulillah Matur nuwun, barakallah. Pak Ros. Barakallah Pak Ros, Pak Mul nggih sembah nuwun. Nah, niki wau medline sampun Nggih. dipun bablasaken podang kuning Podang menika kuning. macange saking Nggih. beliau Bapak Dr. Andes Mulyono Yono. selaku kepala sekolah Nggih. SMP 5 Ponorogo. Nggih. Sembah nuwun Kalian Pak Mul Bapak nggih. Dos Kantor. Tos, alhamdulillah. Matur gumi panuwun Mas Gareng. Nggih, Dicantik dawuh. semanten rumiyin. Nggih, dawuh. Suka parisuka nglajengaken lakon rumiyin nggih. Nggih, dawuh. Kuku sing dupa kumelun menengken biasa ngopeke tong celakrong tumipo kekaran santosa waratane meteka sirkara karo